Shalom para sedulur ingkang kinasih Gusti. Beda meneh sapi pekerja kuwi beda meneh karo sapi perah, bedane karo sapi potong. Sapi pekerja iki digawe khusus dinggo kerja. Ya. Jadi dia diternak manungsa nggo kerja. Jadi contohnya neng kene ya ternak sapi nggo mbajak sawah. Wong kan nek daerah kene kan mangane beras. Mangane nganggo pari, dadine oke nandur pari. Nah, sadurunge sawah ditanduri pari, wong kan biasa dibajak sik. Gen udara munggah ning dhuwur, gen sing subur pindah ning dhuwur, ya gen tanahe rada gembur, ya rada resik. Kuwi kabeh kan nggunakake sapi ya. Ana sing nggunakake sapi, ana sing nggunakake kebo ya, sak duwene ya, sak onone maksudnya. Nek wong jaman biyen ya wis kebiasaan ngono, nek nganggo maculi nganti berhektar-hektar ya kesel awake. Ana biasane do wong biyen ki nggunakake sapi ngono. Ini zaman saiki wis ganti traktor ya. Tapi nek zaman biyen sadurunge ana mesin dan ijik nggunakake tenaga sapi ngono kuwi. Terus sapi ya kadang digunakake nggo transportasi. Ya nek zaman biyen kan nek zaman cilik-cilik awake cilik ngono kan mbah-mbah nganggo transportasine cik sapi ngono ya. Sok-sok ya wedhus. Nek dinggo gerobak nggo narik gerobak ngono nggo perjalanan ning ndi ngono. Ana sing nganggo jaran. Nek ring enteng jarak jauh rada cepet no jaran ya. Kereta nganggo jaran. Ning kadang ya nek sing abot nganggo sapi. Dadi sapi nggo transportasi. Nek saiki wis nganggo truk ya, nek arep nggo ngangkut barang. Jadi ternak iki dimanfaatke kerjane. Iki nglambangke wong sing kerjane apik-apik ya, narik gerobak, bajak sawah kuwi perbuatan sing apik. Iki sing perlu dicontoh ya filosofine. Kerja sing apik. Ora kerja sing elek-elek gawe rusuh, gawe rusuh negara, rusuh masyarakat ora. Kan gawe rusuh negara, gawe rusuh masyarakat gampang. Nyat sifate manungsa ngono, nek gawe perbuatan sing apik, ya gawe tindakan sing apik, perbuatan sing apik ya butuh hati nurani sing apik. Butuh ya kadang pendidikan omongan ya. Maksudnya iki pendidikan moral sing apik ya. Saka wong tuwa ning anake, ngono kuwi saka kanca ning kancane. Ya. Gambar sapi iki ana ning cedhak tanah Tuhan. Ana ning surga. Kuwi nglambangke nek wong perbuatane apik iki. Mengasihi Gusti, tresno karo Gusti, perbuatane apik iki ya cedhak ning surga kono. Jaman ning donyane, jaman kono wis ning kono. Gusti yuwah kuwi gawe alam semesta ya. Kuwi ora ditinggal ning kerja berkarya ya, makarya gawe alam semesta ora ditinggal ning dipelihara. Ya tetep diatur ya. Ya ana pandangan-pandangan ya filosofi oh Gusti ora ana, Gusti yuwah ora ana, Gusti apa ana pandangan alam semesta terjadi karena alam tok. Ana juga pandangan sing Gusti ana menciptakan bar kuwi ditinggal. Ning asline Gusti yuwah kuwi ana menciptakan alam semesta. Kuwi ya ana terus bubar iki ora ditinggal ning ditata terus. Diatur terus.
Nomor siji Gusti Allah kuwi ngatur alam semesta ya kuwi siji sing ora ana hubungane karo wong. Contohnya ning bintang-bintang ning dhuwur kono sing ora ketok, sing ora ana hubungane karo wong ditata. Panase semene, gravitasinya semene, perputarannya semene kan ana lubang hitam, lubang cacing, kono ana meteor-meteor sing ora ana hubungane karo wong. Wong ora mudeng, wong ora gagas. Ning Gusti ngatur ning kono. Ning ana wilayah-wilayah sing wong ora mudeng, wong ora ngurusi, wong ora ngerti, wong ora gagas, ning Gusti Yuwa ki yo ngatur ning kono. Sing nomor loro ya Gusti Yuwa kuwi ngatur alam semesta, memelihara alam semesta sing ana hubungane karo wong. Kuwi yo wong ora apik apa wong apik, kabeh yo dipelihara, kabeh diberkahi, ya kabeh direjekeni. Ya. Contohnya matahari, ya matahari ku yo nggo wong apik, matahari yo nggo wong jahat. Udan marake seger ning awak, marake tanaman-tanaman subur. Udan ku yo nggo wong apik, udan nggo wong elek. Perbuatane udan nggo sapa-sapa, perputaran bumi, matahari, bulan, bintang, siang malam kuwi nggo kabeh wong, ora mung nggo wong apik tok. Gusti kuwi berkahi kabeh. Makarya memberkati kabeh wong, mbah wong iku jahat perbuatane, mbah wong kuwi apik perbuatane, ya tetep digawe rezeki. Nah sing ketelu Gusti kuwi makarya ngrejekeni wong sing khusus nristani Gusti, sing khusus mengasihi Tuhan. Nek sing pertama mau Gusti Allah kuwi makarya nang gone alam semesta sing ora ana hubungane karo wong. Nomor loro Gusti Allah kuwi makarya nang gone wong-wong kabeh ya, sing jahat apa sing apik, sing wong endi negara ngendi iki Gusti Allah ya makarya memberkahi. Sing ketelu Gusti Allah kuwi memberkati makarya ning gone wong khusus sing tresno karo Gusti. Ya biasane ngono kuwi sing hubungane karo surga ya ning surgane ya diatur, jenenge ditulis ning kitab kehidupan. Ning surga wis ditetapke omahe endi. Ning surga kono wis engko jabatane apa, engko urusane apa. Wis ana terus ning donya ya ditata karo Gusti nek wong sing ngasihi Gusti kuwi. Nek wong tresno karo Gusti iki ditata uripe karo Gusti. Kabeh apik. Dikeki apik-apik, dikeki malaikat penjagane, dikeki rezeki lancar, ya. Wis kabeh dikeki apik nek wong sing mengasihi Gusti. Nek umpama ana kejadian sing mungkin ora apik, iku ya hasilnya apik. Kok dadine hasilnya apik. Mergo Gusti iki makarya nang ngone wong sing mengasihi Gusti. Gusti makarya lan saiki wong ya. Nah, awake dhewe mengasihi Gusti ya kudu makarya. Gusti makarya nang ngone uripe awake dhewe. Awake dhewe kudu makarya sing apik-apik. Sapi pekerja sing apik-apik perbuatan. Sing pertama si apik marang Gusti. Wong kudune apik ya karo Gusti. Kuwi sing tingkah laku sing apik nomor 1. Nomor 2, nek apik karo Gusti, buktine iki apik karo manungsa. Karo kabeh wong, ora bedok-bedokne agama, ora bedok-bedokne sugih mah apa biasa sederhana, apa ora bedok-bedokke pendidikan, ora bedok-bedokke suku, bangsa, daerah, ora beda-bedane kabeh wong ditresnani, dikasihi. Ya nek dadi wong ya nek zaman biyen kuwi kan masyarakat iki rukun, damai ya zaman awake cilik iki
nek bangun omah tanggane bangun omah ya tanggane melu bangunke ya to ana kerja bakti ora kok biyen iki beda nih zaman saiki ya kudu ngono mergo perkembangan kota perkembangan zaman nek desa kan ujek akeh saling membantu biyen kuwi ya saling menolong ya saling bekerja yang baik saiki ya padha sebetulnya ya karo wong ya di luar kerja ya tetep apik karo wong perbuatane nek buktine mengasihi Gusti wah kuwi kudu ya mengasihi manungsa dadi sampe pekerja kuwi mengasihi kabeh ya kerja tenagane dhewe digunakake nggo perbuatan sing apik-apik ora perbuatan sing ala perbuatan sing elek-elek dihindari ya kuwi lah awake dhewe ya nek cedhak Gusti nyadya kudune ngono kuwi ya monggo pandonga Gusti nyuwun pangapunten kawula ndedonga supados dados berkat kagem sapa piyambak kagem tiyang punika pundi-pun pundi menawa pundi tiyang pundi-pundi matur nuwun Gusti Yesus memberkati amin